Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngan Samrah bin Jundub olang diko sapa Samrah kana ono sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku idza sholat nalikane salat sapa Kanjeng Nabi salatan ing salat. Jawabe syarat idza aqbala mongko madhep sapa Kanjeng Nabi ngalaina ing atase kita biwajhihi kelawan wajahi Kanjeng Nabi. Bar salat Kanjeng Nabi biasane nemoni sahabat. Madhep maring sahabat fayaqulu mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi. Al ra'a minkum ahadun al-lailah ru'yan. Hal ro'a noto ningali minkum saking sira kabeh sapa ahadun wong siji al-lailata ing dalem mau bengi ningali ru'yan ing impen. Faqala mung ndika sapa rawi fa in ro'a mongko lamun ningali sapa ahadun wong siji ru'yan ing impen wadduha mongko nekani sapa ahad neka kosohan nekani utawa nyeritakaken sapa ahad ing ru'yah. Fayaqulu mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi ma ing barang sa'a kang ngersakaken sapa Allah Gusti Allah. Dadi angger enjing bar salat Kanjeng Nabi nemoni sahabat terus takon mau bengi pada ngimpi apa nasi ngimpi apa ora. Sahabat matur kula ngimpi niki Kanjeng Nabi kula ngimpi niki. Biasanya dikomentari nang Kanjeng Nabi fayaqulu masya Allah niku nggih komentare Kanjeng Nabi. Kranten ngimpi niku kang wonten sing buah tidur bunga tidur wonten ngimpi ingkang hanya napa ilham kang Gusti Allah wonten juga ngimpi gawakelu. Jadi di bahasa anak Jawa niku wonten memang ngimpi sing ilham kang Gusti Allah, wonten ngimpi sing kembange turu utawa napa bahasa kasar entut munjuk, wonten ngimpi sing gawakelu. Ngimpi sing gawakelu niku biasane cara arep turu utawa awan tes ngapa kuwi bengi kegawa ngimpi niku jenenge gawakelu. Awan-awan terus dalam bal-balan terus bengi ngimpi bal-balan berarti gawakelu. Apa yang terjadi sebelum tidur terbawa mimpi niku namine gawakelu. Wonten ngimpi sing hanya bunga tidur saja, nggak ada maksudnya, nggak ada karpe dan memang tidak berarti sama sekali. Wonten ngimpi sing memang ilham kang Gusti Allah. Jadi ada orang-orang tertentu tiang-tiang sing soleh biasane niku sok diwai ngerti nang Gusti Allah apa yang akan terjadi selanjutnya, ataukah ketika dia sedang menghadapi satu masalah maka akan dijawab lewat mimpinya. Wonten sing mimpi sing memang ilham kang Gusti Allah. Nah, mimpi-mimpi inilah yang ketiga ini yang ilham kang Gusti Allah sing biasane cokan gelem menjadi kenyataan. Misal umpamane wonten tiyang bar salat istikharah maring Gusti Allah dikasih jawabane wonten sing lewat mimpi. Umpamane terusane cerita sing wingi ono tiyang istikharah masalah bojo misalnya, akan datang dua orang laki-laki yang
akan melamar kabeh nembung ya si Zaid apa si Umar misalnya. Didongani diistikharoi. Bisa jadi jawabannya lewat mimpi. Nanti akan ada takbir dari mimpi sing menyatakan oh berarti mendiki. Atau mungkin hanya datang satu orang. Niki dikabari ngajeng dugi seorang namanya Fulan misalnya. Niki monggo diistikharoi. Kok ketika diistikharoi nanti dilalah kersane Allah diwai jawaban lewat mimpi itu juga bisa. Kok gambare sae misalnya. Nopo lah nek ibarat sae niku biasane ono nemu bayi, ono manuk, ono kembang, ono iwak, niku pertanda sae. Tapi ketika ketemu ula, ketemu ketrek, misalnya ketemu bayau, ya berarti kira-kira kurang sae. Misalnya seperti itu. Jadi intinya tidur itu kita di dalam alam bawah sadar. Kita bisa ketemu ngimpi niku ono kala memang ini sing anu gawakelu. Apa yang dilakukan sebelum tidur terbawa mimpi itu namanya gawakelu. Onten sing hanya bunga tidur atau godaan dari setan. Onten juga memang sing ngimpi ilham kang Gusti Allah. Lah yang ketiga ini yang akan kita bahas yang niki. Bagaimana agar mimpi kita bisa termasuk sing ilham kang Gusti Allah. Sing pertama nih, sing ngimpi harus orang Islam lah, wong soleh wis enake ngaten. Sing nomor kali wong Islam atau kita ketika arep tilem minimal eling maring Gusti Allah. Ya donga lah. Apa bismillah, apa donga wiridan sebelum tidur atau apa. Lebih lengkap lagi ketika turune dalam keadaan suci. Niki insyaallah umpamane ono tiyang tilem kok dalam keadaan suci terus ndonga pisan turu kok dilalah diparingi ngimpi niku insyaallah impen sing kena dindel, impen sing ilham kang pangeran. Bismillahirrahmanirrahim. Bisa jadi impen itu memberitahukan sesuatu yang akan terjadi. Oke, ngesukan nuarpana kaya kiye berarti. Nggih kados cerita Nabi Yusuf nih kok. Ono juga bukan memberikan sesuatu yang akan terjadi, tapi memberikan jawaban yang sedang dari apa masalah yang sedang dihadapi. Misalnya umpamane, kon kaya kiye. Niku kadang-kadang juga ada jawaban dari apa yang sedang dihadapi. Mulane prayogane nek ajeng sare nggih minimal bismillah kelingan karo Gusti Allah. Mbok umpama ne mapan turu kok wis bismillah kok labas ora tangi mani kan genah husnul khotimah. Kenapa? Artine dzikir maring Gusti Allah. Syukur-syukur mangkin iki turune dalam keadaan duwe wudu dalam keadaan suci. Enjing Kanjeng Nabi dawuh maring sahabat, "Ayo pada ngimpi apa mau bengi? Anu Kanjeng Nabi kula nimpi niki." Nggih di komentari nang Kanjeng Nabi, "Fayaqulu masyaallah." Fasa'alana mongko takon sapa Kanjeng Nabi ing kita yomat ing dalem suci dina. Suatu ketika Kanjeng Nabi dawuh maring sahabat, "Anu pada ngimpi apa mau bengi?" Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi, "Hal ra'a minkum ahadun al-lailah ru'yan?" Al-ra'auna to ningali mingkum saking sira kabeh sabatun wong siji alaila ing dalem mau bengi ru'yan ing impen. Kulna jawab sapa kita, "La mboten Kanjeng Nabi dilalah pas ora pada ngimpi." Mboten Kanjeng Nabi mboten ngimpi napa-napa. Olang ndika sapa Kanjeng Nabi, "Lakin ni tetapi nek temen sedune ingsun iku roa itu ningali sapa ingsun alaila ing dalem mau bengi rajulaini ing wong lanang loro atayani kang teka sapa rajulaini ing ingsun fa akhoda mung nyekel sapa rajulaini biadi kelawan tangan ingsun. Nah sing cerita ngimpine Kanjeng Nabi. Anu derong aku mau ngimpi kaya kiye Kanjeng Nabi cerita ngimpi. Didatangi dua orang laki-laki terus Kanjeng Nabi astone dicekel. Fa akhrajani mongko ngetokaken sapa rajulani ingsun ilal ardi maring bumi al muqaddasati kang den persiaken.
terus nyong digeret, dituntun, digawa mong dunia lain lah ketune bunang di gue ardul muqaddasah. Faidan mongko nalikane akhrajani rajulun uti wong lanang utawi tetemu wong lanang jalisun kang lungguh wa rajulun tetemu wong lanang kok imun kang ngadeg biadi kang ikono sandinge rajulun sing kok imun kalubun utawi gantol gretel min hadidin saking wesi. Kala ngucap sapa ba'du ashabina ngan Musa saking Musa anahu ing temen sedune rajulun iku yudkhiluhu manjingaken sapa rajulun ing kalub fi syidkihi dalem sisih cangkeme rajulun sing arep rajulun loro rajulun sing arep hatta yablugha sehingga tumeka apa syidkihi qafahu ing gitoke mboten iki hatta yablugha sehingga tumeka apa kalub qafahu ing gitoke rajul sing arep. Fumaya fa'alu nuli gawe sapa rajulun sing mburi bisidki kelawan sisihe cangkeme rajul sing arep al akhara kang weneh misla dalika ing sepadane mengkono-mengkono hatta yablugha qafahu. Wayal taimulan dadi rapet apa sidkuhu sisih cangkeme rajulun sing arep. Rupane hadza ikilah sidkuhu fayaudu mongko baleni sapa rajulun sing mburi fayadhu mongko nyelaken sapa rajulun mitlahu ing sepadane yaf'alu. Qultu ngucap sapa ingsun kanjeng Nabi ma hadza ma utawi apa iku hadza ikilah tingkae rajul sing takon naring wong loro sing nuntun mau. Kala jawab sapa rajulani intolik budal sapa sira saya terus. Fantolak mongko budalan sapa ingsun. Hatta ataina sehingga teko sapa ingsun ngalah rajulin ing atase tetembung lanang mutajain kang turun miring ngalah qafahu ing atase gitoke rajul. Wa rajulun tetembung lanang imun kang ngadeg ngalah roksihi kang iku ing atase sirahe rajulin sing mutajain niki kudu karena rajulun sedaya niku rujuke mboten walik. Bifigrin kelawan gowo watu sak gedene pekepek al-sokhrotin utawa watu gede. Fayasdahu mongko mecah sapa rajulun biha kelawan niki sokhro rosahu ing sirahe rajulin sing turon. Faida dorobau mongko nalikane mukul sapa rajulun ing rajulin tadah data mongko dadi glundung apa al-hajaratu watu. Fantolaka mongko budal maning sapa rajulun ilaihi maring sajak hajar liyakhudau supaya ngalap nyekel sapa rajul ing hajar. Falayar jingu mongko ora bali sapa rajul ila hada maring ikilah yasdahu hatta yalta ima sehingga ngejur utawa mecah apa suhu sirai rajulin. Iki cerita ngimpi ini. Wang adalan bali apa suhu sirai rajulin kama kedene barang wa kang tinemu apa suhu. Fa'ada mongko baleni maring sapa rajulun nang rajulun berarti sing mburi. Ilahi maring rajulin. Fadoro bau mongko mukul maning sapa rajulun ing rajulin. Qultu ngucap sapa ingsun, man iku sapa hadza utawi kila rajulin iki sinapa nggih? Mulang ngucap sapa rajulani, intolik budal sapa sira fantolak mongko budal sapa ingsun. Ila tak bintu moko maring bolongan mitli tanuri kang madani pawon. A'lahu tawi dhuwure saqab wa asfaluhu la iku doyikun rupak cilik. Wa asfaluhu tawi ngisore saqab iku wasimun jembar. Kayak pawon lah. Ya tawakko tukang murup tah tahu ing dalem ngisor-ngisore sakobin apa narun gen. Ya tawakko tukang murup tah tahu apane sing murup naron genine. Faidak taroba mongko nalikane parek apa ya tawakodu irtafa'u mongko munggah sapa nas hatta kadu sehingga parak-parak sapa nas iku ayah ruju yen to metu sapa nas. Faida komadat mongko nalikane wis sirep apa nar rojau mongko bali maning sapa nas ilaiha ing dalem nar.
Wa fialan iku ing dalem nari jalun uti pira-pira lanang wanisaunan pira-pira wadon nguratun kang padha wuda. Multu ngucap sapa ingsun Kanjeng Nabi, "Ma iku apa hadza utawi kila saqobun?" Kala jawab sapa rajulan iku lawasrin mau niki cerita dawa, cerita ngimpi. Intolik budal sapa sira fantolakna mongko budal sapa kita. Hatta ataina sehingga teka sapa kita ngalana ning ngatasé bengawan min damin saking getih. Fihi kaiku tetep ing dalem nahrin rajulun uti ana wong lanang kok imun kang ngedeg ngalawas nahri ngatasé tengahe bengawan. Ola ngucap sapa Yazid bin Harun wa Wahab bin Jarir ngan Jarir bin Hazim wa ala syattin nahri ucape lan iku ing ngatasé pinggire bengawan rajulun uti ana wong lanang baina yadhi kang iku tetep ing ngatasé ngarepe rajulun sinang pinggir bengawan hijaratun utai watu. Fa'aqbala moko madhep sapa ar-rajulu niki mulane makrifat rajul sing ngarep rajulun sing kok imun niku alladzi rajul finari kang tetep ing dalem tengahe bengawan faida arada mongko nalikane ngarepaken sapa ar-rajulu ayah khrujain yen to metu sapa ar-rajulu roma mongko balang sapa rajulu wong lanang bihajarin kang tetep ana sandinge watu dadi sinang pinggir kali ngurutugi fihi ing dalem cangkeme rajulun sing ngarep Farodau mongko balekaken sapa rajulun rajulun sing mburi ho ing rajul sing arep. Dadi bolak-balik haitu kana ing dalem sekirane tinemu sapa rajul. Faja'ala mongko demandang sapa rajul sing arep sing nang tengah segara rajul sing nang pinggir kali. Faja'ala mongko tumandang sapa rajul sing baina yadai hijaratun kulama jaa semangsane teka sapa rajul sing nang tengah segara rajul sing arep dia khruja supaya metu sapa rajul sing arep Roma balang sapa rajul sing mburi fihi ing dalem cangkeme rajul sing arep bihajarin kelawan watu fayar jingu mongko bali sapa rajul sing arep kamakan kaya mone tinemu sapa rajul sing arep dadi nang tengah kali arep minggir krutugi maning arep minggir dikrutugi maning. Fakul tu mongko ngucap sapa ingsun mahadza ma iku apa hadza ikilah tingkah. Ola jawab sapa rajulani berarti sing ngajak Kanjeng Nabi niku. Intolik budal sapa sira fantolakna mongko budal sapa kita. Hatta ataina sehingga teka sapa kita ila raudhatin maring pertamanan khudra kang ijo. Via kang iku tetep ing dalem raudhah syajaratun utai wit azimatun kang gedhi. Wa fi aslialan iku ing dalem poke syajarah syekhun uti ana wong tuwa wasibyanun lan pira-pira bocah yalabuna kang padha dolanan sapa sibyanun wa idan lan nalikane niki ataena rajulun utawi wong lanang qaribun kang parek minas syajarati saking wit iku baina yadaihi iku tetep ing dalem antarane rajul narun uti ana geni yung ituha kang ngurupaken sapa rajul ing nar fasaida mongko munggah apa fasaida mongko munggah sapa wong lanang loro rajulani wau bi kelawan go ingsun asyajarata ing wit fadkholani mongko manjingaken sapa rajulani sing nuntun wau ni ingsun daron ing omah lam aro kang ora ningali sapa ingsun qattu babar pisan ahsana ingkang lebih bagus minhat tinimbang dar via iku tetep ing dalem dar rijalun uteono pira-pira lanang syuyukhun kang tuwa-tuwa wasyabunan kang enom-enom wanisaun lan pira-pira wadon wasibyanunan pira-pira bocah thumma akhrajani nuli ngetokaken sapa rajulani ing ingsun minha saking dar fasaida mongko munggah sapa rajulani bi kelawan go ingsun asyajarata ing wit fa adkholani mongko manjingaken sapa rajulani ingsun daron ing omah hiya kang uti dari kuaksanu luwih bagus tinimbang omah sing pertama wa afdhalul lan luwih utama minha tinimbang omah sing awal fiha iku tetep ing dalem dar syuyukhun uti pira-pira wong tuwa wasyabun lan pira-pira nom. Dadi niki critane dawa banget. Kanjeng Nabi ngimpi dicak wong lanang loro maring adil muqaddasah di bumi sing kayung asing, bumi sing bersih sing indah kaya bunang ndi kowe lah.
ketemu kaya kiye, ketemu kaya kiye, takon ayo terus bae. Ketemu kiye takon terus bae. Fakultu mbasa wis kesel mubeng-mubeng, fakultu mengko ngucap sapa ingsun Kanjeng Nabi. Tawaftuma wis mubeng-mubengaken sapa sira loro ni ingsun alailata ing dalem mau bengi. Nggih, Mas, wong loro niku nyus diajak mubeng-mubeng kesel sewengi. Fa akhbironi mongko werta-werta sapa sira ingsun ngamas saking barang roe tukang ningali sapa ingsun. Biasane diceritani anu apa jane keket mau wurugiye takon ora ditidok-tidok enang. Ngolah jawab sapa rajulani sing ngajak meneh iki nang jero impene Kanjeng Nabi. Nam yo amal ladhiana ponute wong roe tau kang ningali panjenengan ing alladhi yasyukku kang den suwek-suwek apa sitku sisi cangkeme alladhi sing pertama niku sing bisa ngretel cangkeme niku iku fakadzabun mongko pira-pira wong kang akeh goroe yuhadisu kang cerita-cerita sapa kadzab bil kizbati kelawan goro fatuh malu mongko den gawa apa kizbah nganu saking alladhi hatta tablugha sehingga tumeka apa kizbah al afaqa ing pejajahan. Niku Kanjeng Nabi sing jenengan ningali digretel cangkeme ngiwenengan dipanteng niku nganti tekan gitoke niku wong sing tukang penyebar berita bohong dan berita bohongnya tersebar viral. Nah bahasa sakniki hatta tablughul afaq sampai mana-mana. Luwih-luwih saniki untuk menyebar berita bohong niku lebih mudah lagi karena adanya dunia media sosial yang lebih cepat berkembangnya lewat grup-grup WhatsApp. Sampai nulis berita bohong satu kali untuk beredar itu sangat cepat. Anggaplah sampai share nih satu grup nopo misalnya, grup keluarga, sekeluarga lile kayak ana wong 10. Nang masing-masing anggota grup sing 10 mau dia kan punya grup yang lain. Wong siji duwe grup misalnya 10, rata-rata grupnya kata 5 wis. Dari 10 orang punya 5 grup masing-masing. Ke berita main ke heboh ke misalnya umpamane ana berita wong lagi pada nang pinggir kali dilalah disoting pinggir kali Tajum wong pada mubeng-mubeng sampan sogi tulisan ditemukan mayat tanpa kepala tanpa busana dengan kaki usul. Tulisannya kayak gue di Sungai Tajum Buri Pondok ditemukan mayat padahal orang lagi pada golek iwak apa-apa lah. Ning di Bekasi berita yang embel-embel yang bohong. Wis. Akhirnya sampean kirim ke 10 grup. 10 orang satu grup mau. Masing-masing tiang dari grup 5. Ih, menarik ya, di-share maring 5. Bayangkan sudah berapa orang? 10 kali 5. Berarti sudah 50 grup. Dari masing-masing anggota sing 5 grup mau anggotanya 10 maning. Berarti sudah mengeser kepada 50 kali 10 pindah 500 orang yang sudah dibohongi. Ketika 500 orang mau ngeser maning ke 5 grupnya, bayangkan sudah berapa. Cepat sekali beredar. Luwih-luwih winginane mangsan penculikan anak. Nyun ngapunten. Bukan saya tidak percaya dengan berita penculikan. Kalau percaya ada penculikan, tapi tidak seheboh yang diberitakan. Jadi ana wong dicekel, ditempilingi, disoki tulisan penculik tertangkap nang Arindi padahal anu maling ayam. Ana maneh sing anu bocah cilik kagena wis diubur-ubur ana maneh sing mbok berita nang luar negeri tahun kapan di-share maning korbannya sudah dimutilasi. Bener beritane anak videone ning mbok berita kapan mbok kasuse apa diedit digawe berita sing beda. Niki tunggale kadzab sing akhirnya bisa terbar hatta tablughul afaq sampai ke seluruh penjajahan gini. Maka dari itu kalau sering banget cerita saring sebelum sharing, disaring dulu sebelum kamu share. Jangan berita bener apa ora, sumbere kang endi, genah apa ora. Yang termudah nih pembelajaran di medsos lah. Yang termudah ketika ada berita dan sampean itu ragu dengan berita itu, anu ya porasi jane sebenarnya pelacakannya itu mudah.
Mun niki nggo pembelajaran. Ketika misalnya nyun sewu, umpamane nyun sewu sani kan mangsan-mangsan mambu-mambu politik lah. Anak misalnya umpamane ana berita ijik-ijik Pak Mahfud MD dibunuh umpamane. Itu lagi heboh banget nih. Misalnya begitu. Ana berita wong lagi gotong jenazah anu disoki tulisan Pak Mahfud MD dibunuh. Sama takutnya bener apa gak jane? Ngeceknya itu sebenarnya mudah sekali. Sampai buka Google, ini pembelajaran. Browser di Google lewat Opera Mini, lewat Chrome, lewat apapun bentuknya wis, UC Mini dan seterusnya. Buka Google wis. Saman tulis cek fakta. Mudah sekali. Cek fakta Mahfud MD dibunuh. Misalnya mamane berita sing heboh itu. Cek fakta Mahfud MD bunuh. Saman klik wis. Ketika itu berita sudah menyebar pasti muncul. Biasanya dari Kominfo yang biasanya valid, atau mungkin dari portal-portal berita sing valid. Detik, kalau misalnya mohon maaf saya sebut merek, ada Kompas, ada Detik, ada Okezone dan lain. Ini rata-rata berita itu mandan bisa dipertanggungjawabkan. Ya walaupun tidak 100% benar, tapi lebih bisa dipertanggungjawabkan daripada hanya berita artikel, share-sharean video sing diedit. Niku nopo masalahnya? Ketika kita melu menyebarkan, kita melu uman dosane. Mus apalah lagi viral, penculikan tertangkap di Jatilawang. Menarik sekali. Ana wong lagi dijotosi dan padahal kan maling ayam umpamane. Atau mungkin apalah, berita apa sing anu heboh, biasanya seperti itu. Narasinya antara videonya bener. Ana wong ketangkep digawa polisi, ning anu kudu kasus itu diberitakan itu. Biasanya banyak penggoreng-penggoreng seperti itu. Maka dari itu kita harus bijaksana dalam bermedia sosial. Saring sebelum sharing. Cara yang termudah seperti itu. Anggaran berita heboh nopo lah, pokoknya sing lagi heboh apa misalnya umpamane. Artis nang TV apa misalnya umpamane. Lesti Kejora bercerai, apa Lesti bercerai umpamane gantung diri, apa temen heboh berita share-sharean. Saman ketik mawon di Google, buka browsing Google terserah manapun wis. Dari Opera Mini, dari UC, dari Chrome, dari langsung dari Google terserah wis. Ketik cek fakta. Kata-katanya jelas, cek fakta spasi apa berita yang heboh itu. Kalau berita itu sudah viral pasti muncul. Itu anu hoak ini ada tulisan, biasanya penjelasan dari Kominfo, hoak ada stempel gede banget. Itu banyak sekali berita-berita yang beredar ini. Lagi apa sih lagi mangsan rame heboh lah. Udan es apa udan iwak wingi nang ndi kok jare nang ngaring pantai menganti Kebumen. Iwak akeh banget anu padha. Akhirnya padahal itu dideleng wonge be wonge Cina-Cina bunang luar negeri bunang di jare nang ngaring Kebumen. Wis ngaten-ngaten niku lah. Jadi sekali lagi jangan kita menambah kebohongan dengan menyebar berita yang belum tentu benarnya. Lebih-lebih ketika jenengan adalah seorang tokoh. Sing ngeser be anu Pak Kiai wis mandel padahal Pak Kiai niku jadi share tok. Atau winginane berita di zaman corona lah meninggal dunia, padahal wong esi urip wis diberitakan meninggal dunia. Innalillahi. Jadi niki ding impene Kanjeng Nabi digambarne wong sing tukang nglombo yuhaditsu bil kidbah, cerita bohong, fatuh malungan hatta tablughul afaq, sehingga kebohongan itu kemudian dibawa dan menyebar ke seluruh penjuru. Bahasa saniki menjadi viral. Jadi apa sih lagi heboh lah. Gini ku sing paling sering saya itu paling tidak seneng kalau ada berita video, kadang video ne gambar apa mawi disogi tulisan apa gimana ini kira ana wong kecekel nang polisi disogi tulisan maling penculik orang tertangkap, padahal kasusnya tidak sama. Niki sing paling sering seperti itu. Ada video dikasih narasi lain. Video anak kematian, siapa sih mati dia anu, kok diedit disogi artis siapa meninggal dunia. Bahasanya ngeten iki wae. Jadi sekali lagi pembelajaran yang termudah agar kita lebih cerdas. Kalau ada berita yang heboh, antemnan apa ora sih jane ngelomboni apa ora, termudah. Buka Google, ketik cek fakta, terus judul berita itu.
Misalnya kayak Nyun Sewu, kayak ngiramasan politik lah, Megawati melarang pendidikan agama di sekolah misalnya. Kan sempat heboh juga. Saman ketik mawon, cek fakta. Apa berita yang heboh itu? Nanti muncul itu berita tahun kapan, berita pirang tahun diingat maning, atau mungkin itu benar apa enggak. Kalau benar akan dibuktikan bahwa itu benar. Kalau hoax akan ada jawaban hoax. Biasanya yang gini wow dari portal-portal berita sing kompeten lah, sing bertanggung jawab. Walaupun begini tidak semuanya 100% benar, setidaknya lebih bisa dipercaya. Misalnya mohon maaf saya sebut merek lah, anak berita kok tertulis nang mohon maaf saya sebut merek Kompas TV atau kompas.com atau mungkin nang Detik News, Oke Zone dan lain-lain. Pokoknya berita-berita sing portal-portal resmi lah. Ini kok biasanya lebih bisa dipertanggungjawabkan. Wes, jadi sekali lagi Kanjeng Nabi cerita ngimpi ketemu wong sing tukang lombo seperti itu. Kalau dibahasakan sekarang ya begitulah. Penyebar berita hoak fatuh malunganhu hatta tablughal afaq. Lebih-lebih angger agi mangsan politik. Aduh, jangan sing jenengane penggorengan berita niku luar biasa sekali. Mateni lawan politiknya dikasih ini, dikasih bumboni macam-macam. Hati-hati. Jejak digital tidak bisa dihapus. Jejak digital tidak bisa dihapus. Wis kadung kesebar, dihapus angel warungnya orang ngapus piye jalan. Sama juga kemarin Nyun Sewu dengan berita Nyun Ngapunten. Barang siapa yang mengabarkan masuknya bulan Rajab akan mendapatkan pahala begini. Apa itu gak baik? Beritanya baik. Yang tidak baik adalah ketika dilandaskan Rasulullah bersabda. Wah ini kan ngelomboni tuh. Barang siapa yang mengabarkan dan masuknya bulan Rajab maka akan mendapatkan pahala yang begini. Ngelingno main. Siki wis mlebu bulan Rajab, ayo podo ibadah main. Ning yang tidak main adalah ketika mengatakan Rasul mengatakan demikian. Padahal nyun ngapunten bukan saya tidak mengatakan tidak ada. Tak lacak sampai elek niku gak ketemu hadis niku. Dan bukan saya yang lacak, banyak teman-teman lacak. Enggak, itu kayaknya bukan hadis nih. Niku ya wong ngarang-ngarang dan kita ikut nyebar lah. Barang siapa yang menyebarkan begini maka akhirnya di-share maning. Sing kawitane nulis sapa? Isinya main. Wong pada ngerti wis bulan Rajab pada buat main. Ning sing ora main ketika Kanjeng Nabi ora dawuh kok ngomong Rasul bersabda. Ini loh yang salah di situ. Penyebar berita bohong fatuh malunganhu hatta tablughal afaq. Walladzi utawi wong ra'aitahu kang ningali panjenengan Kanjeng Nabi alladzi yusdahu kang den pukul apa suhun sirai alladzi farajulun iku mongko wong lanang ngalamahu kang meruhaken ing rajul sapa Allah Gusti Al-Qur'an ing Qur'an fanama mongko lali nama bimana ni lali sapa rajul nganu saking Quran bilailing dalam waktu bengi walam ya'mal mongko ora ngamalaken sapa rajul fihi dalam Quran binahari dalam waktu raino yuf'alu den agawe apa yusdahu bi kelawan rajul ila yaumil kiamat itu mongko mari dina kiamat mau sing tiyang sirahe diremuk nganggo watu niku gambare perumpamaan seseorang sing ngaji tapi gak dilakoni wis. Allamahullahu Qur'an fana manganhu bilail walam ya'mal fi. Duwe ilmu tapi lakone gak cocok karo ilmune. Mulane fa'alimun bi'ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasan ngadem Zubat. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amalu mardudatun la tuqbalu fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasan. Seseorang yang beramal tanpa ilmu, ngamal gak dingelmuni, fa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudah la tuqbalu. Ngamali gak kanggo, ngamal kok gak tinggal muni. Sembayang ya kudu ngerti ilmu nek sembayang. Jadi amal apapun, ibadah apapun harus tahu ilmunya. Pada kata mau masak lah,
Masaknya kudu ono ilmune. Ora sing penting nyulit nang kompor terus ditumpangna serang-serang. Ya kudu ono ilmune uyahe sepiro. Lomboke sepiro, mungkin micine sepiro, gulane sepiro. Ojo sing penting sor uyahe sesendok, anune sesendok. Ya mboten imbang. Harus ada ilmunya. Ngamal ibadah tanpa ilmu gak kanggo. Sakniki diwalik, fa'alimun bi'ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasan. Orang alim yang tidak mengamalkan ilmunya, dia akan disiksa lebih dahulu sebelum disiksanya para penyembah berhala. Medeni. Lah berarti kudune kepriwe? Yo sing ngamal, yo sing ilmu, yo ilmu, yo ngamal, yo ilmiah, yo amaliyah, yo amaliyah, yo ilmiah. Kenapa? Ilmiah tanpa amaliyah bahaya, amaliyah tanpa ilmiah gak tinggo, gak kanggo gawe. Dan dimulane teng mriki dicontohaken Mbah Susi dikepruti nang ngaring nganggo watu niku tiyang sing wis ngerti tapi lakone gak padha karo ilmune. Wis genah Islam, ngerti carane salat gak salat, ngerti ilmu niki gak dilakoni. Niku medeni nang akhirat besok. Pun waladhi uti perkara rae tau kang ningali panjenengan ing alladhi fitaqobi dalam bolongan leng niku sing kaya pawon iku fahum mongko te alladhi ku zunatu pira-pira kang tukang zina. Waladhi uti wong rae tau kang ningali sapa sira ing alladhi finaring dalam bengawan nang kali sing dikurutuki watu iku faakilu riba mongko wong kang padha mangan riba. Wasyaikhu ti wong tua fi asli syajaratin dalam ngisore wit iku Ibrahim Nabi Ibrahim sing mangkene dicontohkan nang ngisore wit sing ana main-main. Wasibyanu te pira-pira bocah cilik haulahu ing dalem kiwa tengene Nabi Ibrahim iku fa auladun nasi mongko pira-pira anake menungso iki umate berarti. Waladhi te perkara yuqidu kang ngurupaken sapa ladhi anaro ing geni sing nyulit geni wau iku fawa mongko ti alladhi ku malikun malaikat malik khazinun nari kang dadi juru lawange neraka. Wadaru te umah al ula kang dingin sing main banget ala tidar dakol takang manjing panjenengan al iku al jannatu swarga ke swarga kanjeng Nabi. Rupane daru amatil mukminin umahe akake wong mukmin. Wa amma hadhi daru sajana mun taikila ummah sing kari derek mangene iki sing luwih main iku fadaul syuhada mongko umahe pira-pira kang mati syahid. Dadi swarga niku nggih ana kelas-kelasan. Ana swarga kelas eksekutif, ana swarga kelas ekonomi. Wa ana utawi ingsun iku Jibril malaikat Jibril wa hadha taikila wong sing ngancani iku Mikail malaikat Mikail. Jadi ternyata Kanjeng Nabi wong loro sing nuntun Kanjeng Nabi wau malaikat Jibril karo Mikail. Farfa mongko ngangkat to panjenengan roksa kain sirah panjenengan. Ini kok tinggali nginggil Kanjeng Nabi niko. Farfa tu mongko ngangkat sapa ingsun roksi ing sirah ingsun. Faidan mongko nalikane rafa'tu fauqi iku tetep ing dalem dhuwur ingsun mitlu sahabi uti sepadane mega. Pola ngucap sapa rajulani nggih berarti Jibril karo Mikail. Dzalika temungkono-mungkono sahab iku manziluka panggonan panjenengan. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun dani wis kalih ninggalo sapa sira ingsun adkhul mongko bakal manjing sapa ingsun manzili ing panggonan ingsun sekali nyetek manggon mengana. Pola jawab sapa Jibril Mikail. Innahu temen setune kelakuan iku baqiya isi tetep laka kadhe panjenengan apa ngumur-ngumur dereng seniki Kanjeng Nabi nggih benjing dereng wayahe. Lam tas takmilhu kang durung nyempurnaken panjenengan ing umur tes wonten jatah umure jenengan. Falawis takmalhu monggo lam tamal tahu nggih monggo lamun nampurnaken panjenengan hu ing umur ataita monggo bakal teko panjenengan manzilaka ing derajat panjenengan. Dereng sakniki Kanjeng Nabi benjing nek pun mangsani. Niki cerita panjang nerangne ngimpine Kanjeng Nabi yang ternyata adalah hampir sama dengan cerita ketika perjalanan Isra Mi'raj, cerita tamsil wong sing disiksa karo tiyang sing mendapat nikmat. Kan Ibnu Mas'ud dan ceritakan saking Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Yaqul sami krungu sapa ingsun Nabi ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqulung dika sapa Kanjeng Nabi la hasada illa fisnataini
La hasada ora ana drengki kang den puji iku maujud. Ana drengki dipuji iki makna kepengin lah. Dikane Kanjeng Nabi, la hasada illa fisnaini. Hanya dua orang yang berhak untuk dikepengini. Sinten rupane rajulun wong lanang atahu kang paring ing rajul sapa Allah Gusti Allah malan ing bondo fasallabahu mongko nguasaaken sapa rajul ing mal ngalah halakatihi ngatasé rukesake mal fil hakim dalam hak. Sing pertama, seseorang yang diberi harta oleh Allah dan dia habiskan harta itu untuk perkara yang hak. Warajulun nan wong lanang atahu kang paring ing rajul sapa Allah Gusti Allah hikmatan ing ilmu hikmah, ilmu nafi. Fa huwa mongko rajul iku yuqdi nekani sapa rajul biya kelawan hikmah wa yu'allimu halan mulangaken sapa rajul ing hikmah annasa ing menungso. Inilah dua orang yang patut untuk kita iri, patut untuk kita kepengini. Siapa? Yang pertama, bahasanya ada dua orang yang berhak untuk patut untuk kita irini, kita kepengini. Rajulun atahullahu malan fasallallahu ala halakatihi fil haq. Seseorang yang diberi harta oleh Allah dan dia habiskan harta itu untuk perkara yang hak. Ngaten. Harta adalah titipan. Kita sudah tahu, paham, harta yang diberikan oleh Allah kepada kita adalah titipan Allah kepada kita. Arep dijiot kapan-kapan ya sak kersane Gusti Allah. Nah, harta kita yang kita miliki atau dititipi oleh Allah kepada kita niku arep anak etungane besok nang akhirat. Dari mana kita mendapatkan, kemana kita belanjakan. Angger didapatkannya dari jalan yang benar dan dibelanjakan ke jalan yang benar, maka harta akan menguntungkan untuk kita. Tapi jika mendapatkannya dari jalan yang tidak benar atau sebaliknya menasarufkannya ke jalan yang tidak benar walaupun mendapatkannya dengan jalan yang benar, maka harta itu akan menjadi siksa kita besok nang akhirat. Tiang niku semakin kathah dunyane, semakin kathah pemilikannya, maka akan semakin lama hisabnya. Ad-dunya halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Dunya niku halale dadi hisab, harame dadi siksa. Mulane misalnya nyuwun sewu wonten tiyang kalih arep lunga umroh misalnya, atau arep lunga mengeluar negeri lah, numpak pesawat. Wis, sing siji misalnya namanya Zaid karo Umar. Zaid ora kaken gawane duit tok wis la ora regi. Begitu boarding nang bandara numpak pesawat, ada pemeriksaan, ayo mana barangnya Pak? Ini hanya tas, si identitas, ATM, HP palingan itu. Oh ya sudah silakan. Si Umar apa bae diwe, apa bae digawa. Ya nggawa kerdus, nggawa koper, nggawa apa bung ngono mengono mbok nang kana langkah pete lah, pete digawa, wis apa bae digawa. Semuanya ketika boarding pas di bandara diperiksa kabeh, dicek. Tasnya dicek, kandine dicek, kerdusnya dicek, mbok ana isine barang sing bahaya, barang yang dilarang oleh pemerintah. Ketika selamat gak ada, semuanya aman. Isine gur pete, gedang, ana bangsane kaya niku pelem ana digawani aman sampai bisa naik pesawat. Ning kesuwen dadak pemeriksaan sing ora kaken gawan wis tongkrong nang ngaring pesawat. Wis tenguk-tenguk ruangan ber-AC kepenak disandingi medangan nang pramugari. Sing siji sing dadak diperiksa niki kerdusnya mbok isine apa, Pak? Anu lah, dia gedang. Oh jajal dileki, diperiksa pakai sinar X. Oh ya gedang temenan. Kayak isine apa, Pak? Kandine isine anu kowe wingi nyuwi nggih panen gandul karo anu. Terus diperiksa kabeh. Sing siji gak kesuwen pemeriksaan memang gak kaken kawan. Ya, niki nggo tamsilan.
kita besok nang akhirat ana wong sugih karo wong melarat, hisabe saya pastikan cepet wong melarat. Ketika ada pemeriksaan sama malaikat, sawahmu piye? Mboten ada sawah. Mobile, mboten ada mobil. Gandule, mboten ada gandul. Iki ora wis ngono jagung swarga lulus kabeh. Sing siji sing diperiksa, sawahmu kepiye? Panene kepiye? Dizakati apa ora? Batiane aman apa ora? Mbiyen tukune kepriye? Wis ki sawah aman. Apa maning? Mobile kepriye anu? Berarti maksiat apa? Terus diperiksa semuanya. Sing melarat, mobilnya mboten ada. Sawahmu bagaimana? Mboten duwe. Nek lapas. Sing melarat wis lagi tengok-tengok karo widadari nang swarga. Sing sugih sing tetep pemeriksaan iki diperiksa niku ora ramu-ramu. Niki anggere selamat mangke niki sing contoh nang bandara. Gak ada yang dilarang oleh pemerintah lapas. Bayangkan kalau ternyata di situ diseselian janganan apa godong gandul karo godong putih diperiksa ternyata anak godong ganjane misalnya. Wah, bermasalah ini, ada daun ganja, wis kena masalah. Ini ada yang tidak dipajak ini, kena kabeh. Jadi besok nang akhirat niku sing ora kakek dunya ora kesuwen hisabe. Nah, teorine ben ora kakek kesuwen hisab, ojo digawa dhewe, dititipne. Cara bahasa saniki dipaketkan. Wong tiang haji mawon barangnya karo wonge kan kadang mboten barang sudah dikemas nang koper dianu barangnya lewat kargo. Wonge orang datang ngendarani koper nanti bisa jadi tekan rumah wonge wis gutul barangnya urung gutul, bisa jadi kopernya di sisi gutul wonge urung gutul. Mboten digawa dhewe. Ora rebek nang dalem dipaketaken mawon. Jenengan ajeng lunga ado ojo dientar-entar dhewe dipaketno mawon. Kados nginate kula critakne kan. Saking mriki ajeng mang Sumatera keluarga dalam zaman samunten nyewa elep anak putu digawa kabeh wis macem-macem apa nganti tekan elepe jejeluyel sak ngisor joke kepek kabeh ya sono apa barang-barang digawa ngarep Sumatera. Lah siki angel ora papang ngoteli baline kepenak baline tuli ndene omber bisa slonjor baline tambah kepek. Anak gedang barang digawa niki anu lah Pak Kiai kula panen gedang monggo lah diputuhan ya Allah enggane nyong arep mangkat meng Sumatera beda adol gedang Sumatera Bali digawani gedang wis gawa ora apa-apa ketika mboten sedeng ning kepenak anu mona dipaketaken bis kan kepenak. Nah maksud kula ketika kita punya harta dititipi harta nang Gusti Allah ojo digawa dhewe mengakhirat dititipne dipaketna titipakan liwat sinten kata layanan paket akhirat iku kata anak-anak yatim pembangunan masjid dan pesantren dana sosial niku rak titip to masjid arep bangun arep dandan apa panitia meter anu ngene iki lah Mas panitia kula titip 1 juta nang titip to maksudnya iki duitku lho titip 1 juta dijote kapan Bu ngesuk nang swarga dadi nang dalan ora kenang pemeriksaan kula titip semen nggih nika nggih ana 10 sak apa 5 sak titip bahasane Pak panitia nika kula lah titip semen nggih masjid. Kenapa kok diomongno titip pancen kula titip nang mboten nggo sampean Pak niku tetep semene kula titipaken nang masjid tak jupuk ngesuk nang swarga. Titip mengbocah yatim, titip mengdana sosial, titip. Niku intinya begitu dadi sampean mboten ketek. Ketika diproses hisab, dudulah mboten nonton. Ternyata begitu teng swarga, semene sing duwe, nikine sing duwe, duwite sing duwe, titipan paket niku wae. Faktabiru ya ulil albab. Ketika kita akan bepergian jauh, barangnya jadi gawa dewek ora rebek, dipaket enak. Titip nakargo engko tuli gudul ngana gudul ngumar mudik lah wong sampean gawa motor ngono barangnya pirang-pirang titip nakargo mau gudul-gudul ketemu nang omah ini sampean duwe duit pirang-pirang duwe anu niki lah anu Pak Kiai kula titip nggih anu masjid titip niki kula nggih anu masjid kula titip semen titip 1 juta titip 1.000 titip 50.000 bahasanya titip kenapa dia mau titip karena itu tetap milik saya akan saya ambil besok nang swarga. Jadi bahasanya titip. Jadi harta kita dititipkan
ke panitia pembangunan masjid, panitia pembangunan pesantren, ke dana sosial, ke fakir miskin, ke orang jompo, ke anak-anak yatim piatu. Kita titip, ikut dueku tetap lo yo, tak jiot ngesuk nang akhirat. Inilah orang yang perlu dikepengi. Yang pertama, rajulun atahullahu malan fasallallahu ala halakatihi fil haq. Ora digawa dhewe, dintekna dhewe, dipangan dhewe, dititipkan. Tak jupuk ngesuk nang swarga. Jadi pada hakikatnya kita berinfak adalah bukan menghilangkan harta kita atau bukan melepaskan kepemilikan kita, itu ndak. Itu titip, tak jiot ngesuk nang ngarsane Gusti Allah nang akhirat. Si nomor loro, warajulun atahullahu hikmatan fahuwa yaqdi biha wa yu'allimuhan nas. Dititipi ilmu nang Gusti Allah, gelem nglakoni tur nularna maring wong liya. Kula jenengan yang pada punya titipan ilmu dari Allah, ojo dimpet dhewe. Karena ilmu niku semakin ditularkan semakin kathah. Podok karo sempor, lilin lah. Kula nggawa lilin setunggal, tak cekel dhewe, tak jaga dhewe, tak umpetno dhewe, yo padange go lilin siji. Tapi ketika nawong tekan gawalennya nular, muruk maning, nular. Lilinku wutuh genine plus tambah liline kae, lilin yang lain melu murup, melu padang. Ngilmu nggih ngaten. Semakin diwulangna semakin kathah. Semakin mambra-mambra kathah tiyang sing duwe ilmu. Dadi mulane para kanca-kanca santri terutama niki sing nembe-nembe mawon pada khataman Ihya, pesen kula ketika wangsul sing penting ngaji minimal mulang keluargane dhewek. Syukur-syukur bisa karo dulur-dulure, syukur-syukur bisa karo mulang tonggo teparuni, karo tangga-tangga teparo tambah berkembang. Kenang apa? Nang pondok niku koyo laru. Jamure engko anggeris nang desa. Ibarat tempe lah. Larune niku setitik kok jamure ning desa. Nek cara bahasa yang lain, nang pondok ibarat nang ngaring papan pewinian, papan sebaran, kluyon bahasa si tinggile. Sing jenenge nang papan sebaran yang ben-bedan, ya uyel-uyelan, ya desekan, ya anu. Kapan berkembangnya, kapan panene engko anggeris dibedul, diliar, ditandur. Mana woh akhirnya kathah parine. Niku diliar santri nang pondok niku lagi nang papan sebaran. Mulanya desel-deselan, uyel-uyelan, ben-bedan wajar. Nanti akan didaut, ditandur. Ana sing tandur nang sawah kana akan manak metakar panene kathah. Ya walaupun kadang ana ledene Pak Mulisi ora ditandur nang kana, kula berarti ditandur nang papan sebaran kuluyon. Dadi peduli didaut, akhirnya nang kene diratakna kula ditandur maneh namun bekas papan sebaran. Kira-kira kayak gue lah. Jadi sampean yang ada di sini belum tahu nanti akan ditandur di mana. Bisa jadi tandur nang Sumatera, nang Kalimantan, nang Sulawesi, kenging mawon. Sakniki nang papan sebaran akan panen ilmunya, akan berhasil baik ketika nanti didaut terus ditandur. Ngan Abi Hurairah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.